wis to angger kowe mbelani wong cilik, angger kowe mbelani wong lemah, angger kowe mbelani bocah-bocah sing kaya ngene iki. Kowe mesti dimenangke karo Gusti Allah, kowe mesti ditolong karo Gusti Allah, kowe mesti dilimpahi rezeki karo Gusti Allah. Diapalke wiritane Mas, ini wiritan Rasulullah, innama turhamuna wa tunsaruna wa turzakuna bidu'afaikum. Nek kowe menang ning dunya ora mergo bocah-bocah dan wong-wong sing lemah kaya ngene iki, menangmu palsu. Nek kowe sugih direjekeni, ning nek ora mergo wong-wong sing lemah kaya ngene iki, sugihmu palsu.